Ojo. Kakangmu Sumantri kuwi yen karo kowe gething. Sengit upama patuto kowe kuwi kaya ora di aku. Aku wis ngerti aku ora sedhi aku kok apa-apa aku. Aku ora di aku dulur karo kakange mantri ning aku tetep ngaku nek kowe kakangku. Kowe tak omongi ya bapa. Yeah. Kakange mantri kuwi bakale ora bisa mboyong Dewi Citrawati sebab ana sayembara ratu sewu negara. Nek ora aku melu ora bisa menang kakange mantri. Sukasrana nek ngono ora kleru Sukasrana aku jenengake kowe maringi mesiat jenengmu Bambang Sukasrana. Suka kuwi seneng, srana kuwi jalaran. Kowe seneng gawe jalaran kang becik. Sukasrana apa bapa kowe tak lilani. Sun lilani kuwi nderekake kamasmu Sumantri mung tarena kamasmu. Heeh. Aku engko tak tarena kakang. Engko nek kakang gelem tak ilani aku tak melu, nek kakang kok gak gelem tak ilani aku tak ngetutke kok kadoan aku. Ning aja cedhak-cedhak karo kakangmu. Iya, bapa aku nyuwun pangestu ya bapa. Iya. Sukasrana, kowe sing eling ya, Nggir. Kowe sing eling karo kamasmu, aja nganti padha cecungkrana ndak ora kowe gedhe ngono kok. Aku kaya kakangku wis padha gedhene rarane nek dedhe tukaran. Aku tak njaluk pamit ya. Iya, wes bapa ngono ae bapa. Aku sing nusul kowe, Kang. Sukasrana, apa? Kowe arep nyambi. Aku mau wis materaro Rama, nek aku arep malu kowe aku. Sukasrana kuwi nggugu aku apa ora? Nggugu kowe. Kakangku aku mesti nggugu. Yen kowe nggugu aku kowe aja melu. Kowe bali ora. Aku malu, Kang. Nek kowe ora gelem bali tak ajar ngono kene lho. Aku malu ya, Kang. Kowe bali yo. Ora sudi mbok ilone. Kapan kowe ngetutke karo aku aja takon dosa.
nek perlu ajar ana dalan. Kakange mantri aku tak melu. Aku melu nak nek kira-kira kowe mah ngaku dulur aku. Aku anggepen ingon-ingonmu aku gelem. Ora ngingu kaya ngono ya ora, duwe sedulur kaya ngono ya ora. Kono bali yo. Pripun ten? Kake maraku omongno karo kakang mantri aku tak melu yo. Mbonggih pun den. Pun boten sah tumut. Teng rokok niku semune pekewuh kalih sampean. Nek la pekewuh aku ora apa-apa nek nganti kakange mantri cilik lara gedhene mati sing kelangan aku no. Aku ra ndhe dulur no. Aku kake maraku ilokno yo mas. Aku tak melu aruk kakange mantri yo mas. Engge cobi kula tembungke. Semar arep apa? Nika Kang Rayi badhe tumut aja melu cawe-cawe. Suka srana ora gelem bali. Aku tegel karo kowe lho. Kula kaketaran kowe omong karo kakang mantri aku tak melokno aku ora mikir apa-apa nek kakang mantri nganti lara gedene mati aku ora ndek dulur. Aku mung arep mbiyantu karo kakange mantri. Yo. Nek jane niku nggih pun leres. Sampeyan niku mbantu Kang Roko niku pun leres. Ning Kang Roko sing isin dek sedulur sampeyan niku. Bagaimpun sama nenggih nrimo. Wong go lunga melu mbok ben ketang mengke nek bar lunga niku sama nggih dibubuhi. Sak-sake nggih ngukur kare kabisan sampeyan. Samane terus petro lo kaget tetro aku tembung naro kakange mantri ya tro nek aku entuk melu kakange mantri sarungku ki pak ya karaku ten. Oh alah Kang Dewa ya kebangetan meneng. Sedulur mung loro ya kepara kepere. Sing bagus isin duwe sedulur sing elek senenge tresnane ora jamak. Mboten pun den. Sampeyan pun mboten satumut. Pengen kundur enten griya mawon ngoten. Bakale kakange mantri ora entuk gawe lho. Bakale ra entuk gawe nek aku gak entuk melu kakange mantri gak sida dadi piyayi lho. Oh, kaya lek kebangetan lek tresno karo sedulur samane pun mboten ditresnani mbok impun.
kowe dianggep dudu sedulure. Pohon betenan kakek tatro aku tak melulu aku ilok naro kakangi mantri tro ngeten mawon ge saman kula omongi ge pohon beten satu mut mawon nenek sampean butuh aja ngawat-awati ke ngerokok gimana ngawat-awati ini ngampun cedak-cedak ngeten. Margi ke ngerokok ini ku sing sak tenane mungkin nek kula aturke sampean nggih serik ke ngerokok ini wis temene duwe sedulur sampean niku isin lho aku wis ngerti kok aku wis ngerti aku ki ora disenengi karo kakange mantri aku ora apa-apa aku ala tur aku jekku kok ngene nanging aku keman kuwi kakangku wakile bapakku sok nek mati idep-idep aku mundi karo sedulurku tuwa ngono sirku ki ngono kuwi lho aku ki Bangin pun ten. Jaman yo nggih bocah elek dhewe petingane kaya setemene nek kengroko mangtutke isin kuwi sampean niku jane urip sampean kalih kengroko niku padha kalih kula kalih Bagong. Kula niki jane ditutke Bagong iku batin kula nggih pekewo. Piye? Piye? Apa apik dapurmu karo aku? Hah? Sajakmu rumangsamu iki apa nek aku kalah apik karo kowe? Kowe isen tak tutke. Hah? Apa apa kowe karo aku? Kliwati le. Nyet saking kendele kok. Pon kan. Nak ngono aku tak singitan ya tero nggih. Aku tak singitan ning kono kakange mantri ana ngopo-opo aku celuk ya nggih ning nek ento aku tembungno aku tak melu aku ora apa-apa butuhe aku melu aku ora dijajakne aku ya ora apa-apa pun mengene mung jajan men kalih kula kowe duwe duit kesampean ngoten ya nek ngono pun nggih pun pemang ngetut keking kadoan mawon neng kowe aja omong kakang imantrin aku malu ya nge pemang Raden Sumantri ya banget temen aku tak neng menang jiro mendung kena ya ngono nang apa-apa aku celukan ya tro. Niku Mas, macekelke Bagong niku Mas. Aku cek. Sesma aduh sesma arpa sesma ya tidak sing mbok lolohke aku mau apa apa ayo ngaku ra sik
aku wis kelangan ora ketrima lho. Ayo sing mbok lalake aku mau apa? Kerupuk. Kerupuk tek jemek. Ayo, wong kena mentok agak lunga lho. Meneng iki, kalo. Aja dudake yo. Ra dudake kowe kok. Lho. Aku nang kene madhep rene, terus kowe kok kene gage. Saiki kowe mugi. Tewas kene. Tewas kene petentengan awake dhewe. Riye, nyuwun pamit, datang putih. Kowe bisa ngerti sastra ora? Ngertos? Sastra tumen? Sastra itu tulisan. Oh, tulisan, ngertos? Ngerti tulisan, ngertos? Maca iso, mboten? Kula nek tulisan ngerti. Ini nak maca mbon saged. Kowe mlebu marang pesanggrahan. Terus layang iki wenehno. Weneke Ratu Sewu Negara. Oh, nggih, pun mekeh kula damel ten dalan. Kula teng pesanggrahan iki. Iya. Nyepeda. Bisa nunggang. Ikul no Laura de pundal taleni karo gulu tantangan manggalane Ratu Sewu Negara sapa kon metu marang ngalun-alun Praja Maguta kepareng nyuwun ibih ingkang pangestu. Thank you.
sok amagamot pares kang prayekno ayo sarontong berati iku panung pesawat Pandhawa iki sing jeneng Raden Sumantri sing dikongkon murak buri kuwi to nggih niki Raden Sumantri kowe wis gawa nyawa seret ya Gus kowe pancen wis jeleh uripe kok lho Wilujeng iya alah oh alah oh dudu deh sadada dudu dianggap siapa ta tanggap kancaku Wahyu Budoyo wandane iya dasar mengkono ayu iki kang nedhi mboyong Dewi Citrawati seret nyawamu ora mandek sumbar ala gelar nyat iki dalaning pati mengkene gratan topo Yeah.
pedot gegermu kowe. Iki ora mati anake sapa kowe? Pancen dudu swadine dhewe. Kowe menang karo para kadang-kadangku. Kowe menang karo Jong Biru Paksa sembah 10 tahun. Mripate sak lapangan ra inget-inget. Ora inget-inget malah dhuwur ta ya kene. Lah kowe ya yak-yakan, yak-yakan wong sing nabrak sik awake kok. Gus. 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 Halo. Iye, nek gugah piye to, Gong? Obongen sarunge iki. Anggere sarunge mbok obong ora tami. Gus. Mang tangi. Lho. Tangi yo. Dengangai. Tak mangkat, lu sah ini tak tangi, Gus, Bambang Suko Sarono, apa? Apa aku po nyelok nyelok dapurmu? Aku dah buat celuk aku jadi apa apa kok lele. Jangan lah, bakong lah nyeri orang lele.
Den. Sampean mang keng rokok tanding kali buta gede. Buta keton. Butane apik. Mengene dikalahke maneman. Prada Mas lawas. Mengene sampean boten melu temandang niki keng rokok mitne bakale mati lho niku. Aduh ya. Ayo, tuh, ate lo, ayo. Apa, ini mau ditum, nyok. Ditabrak. Lawang ini ditabrak kok, menteleng karo dum. Oh, ini lorok malah. Cilik sapa kowe takon haru aku kowe nak kowe takon haru aku ingon-ingone Raden Sumantri aku jenengku Bambang Sukasrana aku Suka Srana ah. Kowe buta gedhemu sak gunung anakan sangka ngendi kowe sangka Prajengjong Diraji Prabu Jong Dirupaksa kowe apa arep ngayani Raden Sumantri kowe piye kowe apa arep ngayani Raden Sumantri kowe kowe iki omong apa kowe buta goblok ngono kowe buta butek ngono guneman ra cetok sugetan men guneman ra cetok kupang ngono ra budeng piye kuwi weh gagrak weh Thank you.
dadi awu. Kowe kambruk nang kono ngapa kowe? Aku mbok idone terus ambruk pepes bayu anggaku. Emong didone we ambruk. Kang, lho kang rene ya. Apa lho? Rene ya ta? Kan ngapa ta ya? Aku iki sajak iki lah wingi bagong dicelok nek sajak lah opo ta ya? Lho. Butane lumpuh. Dikatakke didoni. Ayo sundaro wis ayo. Mati aku. Lah iya aku agek didoni urung diutahi. Gerabang ayo urung digumoi. Aku njaluk ngapura. Kowe njaluk ngapura? Iya. Nah kowe njaluk ngapura kowe gelem bali? Iya aku tak bali. Nah kowe bali gelem bali kowe tak wenehi pangapura kowe. Warasa kowe bali. Wedhus iki ngutang kok terus di sana nyangkalan iki.